kok penulang ojo lah. Kok ndak balik? Oh, goblok. Wis bento kabeh. Balik. Piye? Aku wis jebles kaya Subroto njur aku kudu piye balik? Kowe mau kondo jare kepengin roh rasane prawane. Balik. Bali ning Ampal. Jajal. Mengko Suramenggala ngerti apa ora yen kowe iki satenane jin gento. Ngoten balik. Pangestunipun hati-hati. Lakon wis ngomong. Jajal. Suramenggala iki wae pinter tenan apa. Nek ora pinter wirawan kuwi lho. Bot-bote aku ki rasa kangen ra iso tak empet kok. Ya jenengane iku lho. Enggak kok. Tamunku yo lagi wae jenengane iku tindak kok yo wis kangen karo kowe ra wis arep dijodohke. Kira pas mumpung sepi, bapak biar ning omah. Ayo, njaluk kula ladeni. Entar. Saiki deh. Jai. Teng mriki. Yo ning jero kono. Yang sentak. Ini. Wis ayo deh. Sembrono. Calon bojomu sedalan kasatu karo kowe resmi nggone bebojoan, kok malah sembrono? Kowe aja percaya bojomu ki aku. Sengat. Ojo nyah-nyah ngono aku. Dan Mas Broto iki sing ngendi aku bingung. Dadi ki bingung. Aku bingung lho, Bojomu. Mestine iki duweni titikan ngendi bojomu Raden Subroto? Lho. Gandane kaya ngono. Jajal, diganggu. Gondol luwe dhisik. Aku ya, Blok. Gandane ya padha. Jajal kae di aku kurang piye? Piye, Blok? Kuwi ngete gandane kok ya persis lho ya. Padha piye? Padha lho ya. Padha apane? Malah bingung. Padha kecil. yen gandane padha saiki gedene dawane dititik. Jajal, dukur. Dukur. Ini. Jajal, dukur ini. Padha ora? Ora dikilani kono. Padha ora? Iki ya gedhi tenan. Lah iya kae jajal. Iya padha ae gedhe dawa lho ya. Gedene padha, dawane uga padha. Anane sapa kuwi? Subroto. Kok lamben. Raden Subroto ning jagat mung siji ya. Hus, ngaku Subroto aku. Dalan rupaku kedesian yo. Nek pancen iki Raden Subroto, aku arep takon karo kowe. Jajal tak karo sak kapok-kapokmu. Raden Subroto kuwi laire dina apa? Jam pira? Dukun badhe sapa jawab? Raden Subroto laire dina Senin. Selasa. Rebo. Mbok tapes iki bangsane apa? Cek. Kepenak kowe ning keploro aku. Jajal. Yen pancen ki Subroto sing asli laire dina apa jam pira? Rungokke gadis.
Raden Subroto kuwi laire Kemis Kliwon. Kemis Kliwon. Jam 12 punjul seprapat. Dukun dadahe Mbah Ngasini. Cocok. Kok cocok Dukun dadahe Mbah Ngasini. Laire dina Kemis Kliwon ya ora? iso. Pancen lunyu ilang. Lah pancen aku Subroto. Raden Subroto iki ya. Aku Mumpung aku sesabar karo kowe becik sumikir papan kene aja ganggu anggere omah-omah karo jembok. kosok bali yen kowe ora gelem sumikir kok kene, aku sing dadi kepala. Ayo maju aku wani. Bos. Lho. Den Masih Broto. Nggih kula, Pak. Den Masih Broto. Raden Subroto. Cempluk. Piye to, Pak? Lehmu fotokopi ndek kapan? Foto kopi piye to, Pak? Aku dhewe bingung. Bojoku ki malah dadi loro, Pak. Den Masih Broto kok dadi loro. Raden Subroto niku kula niku gadingan. Subroto niku kula, Pak. Aku. Hei. Ayo rene. Oh, Piye to, Pak? Aku bingung, Pak, iki, Pak. Bojoku dadi loro iki piye, Pak? Den Masih Broto sing asli rene. Sing asli iki kok. Ya terus ngasli, Pak. Den Masih Broto palsu. Mriki. Kalau Pak Bonamu. Niki, Pak. Oh, Piye to, Pak? Den Masih Broto asli ngacung. Den Masih Broto palsu. Iki padha ngacung. Kok ngacung iki lho. Cukup. Ora usah begidung lawan aku. Pancen panjenengan iki Den Masih Broto. Lah iki. Kula niki badhe nganake sayembara. Ora napa niku, Pak? Sampeyan. Sinten ingkang saged ngadahi kolor kula kok boten tumawa niku Den Masih Broto sing asli. Kula wani. Panjenengan atur. Nggih. Ya niku wani napa boten kok meneng mawon. Wani mau boten. Kolor. Kolor sayembara. Nggih. Palsu. Wani. Subroto sing palsu wis ketemu. Ayo, Bro. Pun, Pak. Pripun? Lah niki Subroto sing palsu pun jengkelan dadi Pak. Den Masih Broto palsu pun cetha. Nggih. Awit boten saged nadahi kolor kula. Lah nggih. Nanging niki dereng rampung. Lah pripun? Niki dumawah dumateng panjenengan. Pak, Nggih kedahipun nadahi kolor kula. ngeten lho, Pak. Sanes dinten rampun iki lho mesake Subroto palsu. Kok sanes dinten ketoprahe iki ning kene to bentuk. Mulang nggih. Mboten napa-napa nggih. Yes. Pun Pun. saestu niki. Nggih. Ya. Jadi kenal bahwa ada yang ini masih Broto sing asli Den Mas aja Mas. Jebul mau Den Masih Broto palsu. Iya, Pak. Tumatine jengken. Pak. Ora usah nangis.
Den Mas Broto iki ora mati. Ora mati, Pak. Ning semakut Ya wis ngono tambane, Pak. Gelis nang ditambane, Pak. Mesake. sing nambane iki dudu aku. Lah njur sapa to, Pak? Ning kowe Lah aku apa bisa to, Pak? yo iso Lah carane piye? diraupi saka dalan. Lho, ngono, Pak. Diraupi saka kene, Pak. Iya. Dalanku sing kene iki. Iya. Dalan bocah iki, Pak. Cilaka iki. Lah Den Mas Broto lak malah ora tangi terus kepiye? Pengen ndang mari apa ora? Iya, tak tambahane, Pak. Ndang. Mesake, Pak. Tak tambahane saka dalane iki, Pak. Piye to, Pak? Jasa. Tabani. Sik tak balenane nek Pak, tak balenane, Pak. Tak balenane. Yo. Pak. Den Mas, mari ya Den Mas. Loh, cemplok. Lah piye to, Pak? Lemung raga iki kurang jero. Jero, Pak. Nek mung ning kono, Den Mas Broto iki ora ndang mari. Lah terus piye? Sing jero lho. Sampeyan iki kok yo ngono to, Pak? Sing jero. Kurang jero. Iya. Aduh. Tak balenane iki. Ngono lho. Ngene, Pak. Guyu karo buke kabeh iki. Sapa sing iki sapa? Tutu kowe. Sapa? Wong aku takon sing jero. Ditutupi. Wis tak balenane sing wis jero. Yo. Wah, ngono iki. Den Mas mari yo Den Mas. Den Mas foto tangi Den Mas aja mati Den Mas. Lah, iya Pak. Oh, mari dong, Mbok. Den Mas. Enten menapa sampean niku? Nuwun sewu. Nggih. Iki wau dandane napa? Kok kados terasi? Niku mboten trasi. Lah napa? Omahe trasi. Sing tak laburi-buri kok ya mampu lho Den. Nuwun sewu. Nggih. Ingkang nembo-membo kados dene kula sedinipun Ngeten lho Den Mas Broto. Ingkang membo panjenengan niku Jim Gento. Jim Gento. Nggih. Nggih. Sasampunipun wonten kedadosan ingkang kados ngaten. Nggih. Kula nguwatosaken kalian Cempluk Warsiah melo menawi wonten keparengipun Cempluk Warsiah badhe kula bewu wonten Kadipaten Trenggalek. Cempluk Warsiah panjenengan boyong wonten ing Kadipaten Gales. Oh, nggih monggo. Nggih. Yo pamit karo tuamu. Ya wis Oh, mituhu. Manut Den Mas Broto. Ayo kono. Jangan pamit ya Pak. Yo. Kula nyuwun pamit. Nggih.